Pecah pati rinawangi datang kemari.
sing ngomong sopo bisa ambil dino gaji kok. Delok dik. Jurakane beras Purwosoman RT 1. Engko nek enak apa-apa niku didum. Yuk, lanjut.
Lah sak dene udan. Ricik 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 ricik. Oh,
Afrika Bugati Mas Taino. Akon-akon tapi balik ke Bintu. Oh.
waduk-waduk mriki Maharjo wonten dalem pun Pak Paino anggenipun mangku gati Maharjo Suto Amewoho Siwi. Let's go.
ngubang-ngubang meter angkon mulai ora krasa esok awan tapi demi masuk liman-liman yen nganti liyo kang nyawang liyan-liyang tak sawang besok ngepang tekan jangan tak ini soko kadewang sarwi ngoceh dewe nangin pencok elok ae wong ayu bocong ece kodak kuning akawe bikin kukume cerek ireng tasawang tambah manis ibu bunga nyekatanya tinggi rame
teropo diajeng loro larane wanita yen dilayu ora ora ning yo kene teko-tekone mregojo nang mas nembung malah arep rapi loro ini lojeng mure genah karepku timbang selingko arah luwe puto wayo apa kowe luwe seneng tak apusi loso jajan nanging kowe ora ngerti apa kuatu rip nanang sujono panjenengan ngel jeng tarbe ati kencana apa ana mas ladeni wanita ngerti kene-kene lungguh apa kandani ya semboto Raden Prabu Danantoyo katon ayu kumpul para marune ora nesta nanging malah